Risang Mahayekti sawusnya sumeti mungging patrabaan kang wani ngali wijiling sasongko saking arep-arep ngarti karnaning tiasira alona ngandika Ong bawana langgeng Ong pamidosa wonten paring pangandika Rama Marata aja gugup ing pamikir kowe tak timbali kula pundi wonten mestaka pangandikanipun Rama ingkang rumentah dhateng ingkang putra kepareng kula ngaturaken pangabekti kunjuk wonten sandhaping pada iya tak trima pangestuku tampanana kula cancang puceng weni ndadosna jejimat Dinok Senggotawati semono uga maju kula tampi tangan kali pangandikanipun Rama ingkang rumetah dhateng ingkang putra kula kepareng ngaturaken pangabekti kunjuk ngandhap pada Rama iya tak trima Senggotawati Semar nun wonten paring dawuh penemban anakmu kabeh do ajokno nggih menika sampun wonten pasowanan Nala Garing kula prayogake nggon ngadhep nggih mboten kirang prayogi penemban dereng wonten sudane urung Nala Garing wah wis penyakiten kok seprene kok ora waras Petro kula penemban penake lungguhmu nggih ngestokaken dawuh la wong kena penyakit kok werna-werna gudik koreng cecel patek mlumpuk dadi siji Bagong nyun kepenake sampun sikeca eca yo gak dimarek-marekke dadi ora memelas awake saya kuru ya muga-muga njuk diparingi mari nggih presake apa piye kula sontekake wis ora sah Bagong karepe nek pancen pinesti mari rak bisa mari pancen wedi karo sontek karang yo beda karo aku ya Truk nah aku ora ana apa-apa mresakake men dimek-mek iki sing ora sing domongake kan yo dimek-mek lho nek ana penyakite ngono ra terus disuntik tik ngono ra terus waras ya jenenge kuwi sregep ana kesehatan. Ora ana ilange nang kesehatan kok. Mulane kuwi. Yuk nek mresake kowe nang sapa kok? Anane sing tak seneng iki. Dilakani nek kono. Mengko to anakku nggir angka midosa kula Kanjeng Rama. Aduh kowe tak celake tak wraketake. Ingkang perlu aku maringi keterangan kelawan kowe yen pertapan ngandung Cinawi iki
sejatine wewengkon ing Praja Ndawarawati. Inggih. Mongko aku krungu kabar yen Gustimu Wong Agung Ndarawati wektu iki bakal ambuja wiwaha ndhaupake asta lumiat Raden Janaka karo Wara Sembadra. Kuwi sak ora-orane mesti ngaturi para raja tuwin para kadang mitra waruju. Gandeng wektu iki aku karo pengrumangsani uripe ana ing astane Gusti Munata Ndarawati. Ora ketan mung kaya ngapa kowe tak kongkon nyumbango. Rama menawi badhe ngaturi pisumbang dhateng Tiyang Agung Ndarawati, menapa ingkang kedah dipun aturaken awit Rama menika setunggaling pandhita ingkang Papa Sudra Ngulamdara. Inggih saknyatanipun Rama menika setunggaling pandhita ingkang lumpuh menapa mboten ateges menika mangke Rama badhe nempuh wonten ing kawirangan ing ngatasipun namung kawula alit. Malayan perlu kowe tak kandhani yen ngaturi pisumbang ana ngersane Gusti Munata Ndarawati aja tok sumbang dhuwit lan bondo donya. Inggih. Jalaran ing atase Nalendra ratu ingkang pinunjul lan wicaksana. Yen mung tok caosi pisumbang wujude bondo donya tak kira malah ora dadi reknaning penggalih. Nyumbangun ing apa anane ing pertapan ngandung Cinawi nggawa wulu wektuning pertapan. Wujude kaya dene kenthang kubis ledri sak pinunggalane. Bisa kelakon iku malah dadi gembiraning penggalih. Oh yen ngaten kula kantun nderek kersanipun Kanjeng Rama. Yen pancen wis saguh wis tak parengake mangkat pisumbang kang kudu tok aturake wis ana sakjroning gendhoga. Wanita ayu tama gambar aroma sang kusuma. Ya talmawur madu bronto. Gembrang yen ngandika. Mangkita Kanjeng Rama apa Senggatawati. Menawi Kang Mas angka amidosa ingkang kapatah nyumbang wonten ing Praja Ndarawati menggah ngras kula kados kirang kaleresan. Jer Kang Mas menika setunggaling piantun kakung. Yen limrangaken istanipun kedah kula ingkang sowan wonten ing Praja Ndarawati. Aku mawas marang wujudmu urung sepira. Wanita kang durung ngerti pengalaman mengko nek nganti ana apa-apa rak dadi ora karu-karuan. Mboten Rama malah dep-dep kula kepengin badhe mangertos kados menapa kraton Ndarawati. Yen pancen mengkono iki gendhoga tampanana. Aturna ana ngersane Gustimu Tiyang Agung ing Ndarawati nang pomo dipomo. Aja pati-pati dibuka yen ingkang buka dudu bendaramu Wara Sembadra. Awit mengko mundhak ngucemake marang Gustimu Tiyang Agung Ndarawati. Kula ngestaken dawuh kepareng bidal dinten menika Rama sing ati-ati dina aja kaya bocah wingi sore.
napa angka amidusa menawi kadang kula Senggotowati ingkang sowan wonten ing Praja Ndwarawati tanpa kanthi raos sing manah kula mboten sekeca kepareng ingkang putra badhe ngawat-awati kadang kula wanita. Oh ya to nek pancen ngono malah saya kepeneran aja nganti kadangmu iku mau cilik dibebeda marang sapa wae gedhe nganti kena alangan mergo karuda paripeksa. Awit janmu iku ora mesti yen becik kabeh inggih. Nyuwun pangestu Rama. Sing ati-ati. Kula nggih nyuwun pamit nggih, Penemban. Tak nderekke putramu momong Ndara kula Senggotowati. Iya Semar sing ati-ati. Kula nggih nyuwun pamit. Kancan ngetutke piyai putri nek ana apa-apa. Ndak sampean kelangan kula ya dadi parang cucuan, ya nala garing. Kula nyuwun pamit gek dimarek-marekke nggih, Perban. Iya, Petro. Bagong ya arep mangkat. Mangkat ajeng ngetutke putramu mengko ndak kena godaan. Iya. Yang wanita menika janjane nek lunga ijen ngono kuwi cok ora apik. Sak ora-orane mesti mambu sawan. Iya. Mulane sak ora-orane iku kudu sing ngetutake dadi minangka kanggo mata-mata mengkono. Ya apik mula tutna bendaramu. Nggih, nggih. Tur urung karuwang nek wong ki elek kabeh ya bisa uga ya apik. Wanita ya burung karuang nek elek kabeh iso kelakon wong mlaku ora ngerti kiwa tengen mung ndingkluk mergo wedi kena panggoda ya, Tru. Heeh. Nek ya ilok-iloke ana sing mangkat saka omah tujuane golek godaan ngono. Nek golek godaan ya ora. Ana ngono kuwi. Mbok ana panggoda ya. Ini Bagong sing ora apik. Ayo Kaki Semar, monggo kula dherekke, Den.
sasongko non saking puncak ing wukir amadangi ngebawana Senggotawati kula Kang Mas aja nganti kaget pun Kakang nututi. Lah kok panjenenganipun Kang Mas nututi menika yen dawuh sinten? Awit pun Kakang mesakake yen to siadi tindak ijen tanpa kanthi. Mengko yen ana apa-apa mundhak nganti pun Kakang kelangan. Oh iya ngestakaken dawuh. Matur nuwun sanget pun Kang Mas kersa lajeng nututi dhateng Kang Rayi senajan to mboten Kang Rayi menika mboten badhe gadah niat menapa-menapa kejayan badhe pados pengalaman kepengin ngudi dhumateng pangertosan. Iya nek le ngono ya bener. Ning wanita kuwi cok gampang kena coba. Ya ndelok-ndelok wanitane. Ngayal nek diomongi. Wis diomongi iku rasa ngayal dunake wanita kuwi cok gampang kena coba. Nek aku dadi sedulur rak samplak. Arep muni ora kae sing jenenge wanita mlaku dhewe donakake kena sawan klengkeng. Kena sawan klengkeng. Ane ngono ki rak ndelok kepiye kanane kowe diomongi. Maido ora andel takona wong sing pengalaman ora ana nek wanita kok ijentil yo lunga plencing ngono ora ana. Kudu nggawa kanthi. Ning ngono kuwi ana sing pancen jarak sing tak omongke mau. Mbok ya ana panggoda ya. Bagong nek ora elek temenanan. Lho kula matur ngoten niku wis ngrumangsani dadi panggoda. Malah ngrumangsani dadi panggoda. Temenanan, Tru. Lah karang kuwi ki wong elek kok. Nek ora ngandel ditana sik bodho rak wis dadi. Mergo sangka panggoda ku mau. Antemen Bagong kuwi. Nala Gareng kula wis tau weruh negara Ndarawati, empun. Wong Agung Prabu Bathara Kresna piyayine kaya ngapa? Ireng ning manis. Bagus. Iya. Nek ngendika ladak niku Ndara Sinuwun Bathara Kresna anek sedulure niku putih mulus. Ana piyayi kok putih, bule kok maido. Nalindra Mandura Prabu Baladewa. Yu adine piyayine cilik ning brengose gentileng. Nek mandeng mripate menteleng niku jenenge Ndara Sencaki. Nek wonten piyayi bagus nom-noman niku Ndara Samba putra Ndarawati. Lah niku klebu panggoda niku. Rak temenan ora ditutake to, Tru. Heeh pancen iya. Nah rak ngono bebel wong kuwi. Do ngeyel nek domongi. Jenenge sapa Petro? Ndara Samba, putra Ndarawati nggih. Niku rada piyayine rada nek cara wong cilik mendeles ngono. Mendeles ning ora teles. Tegese niku nek cara teng seni ngoten nek mengagek umuman ketok seru nika engko nek tapuing gawe ra iso gerong. Niku Ndara Samba watake tapuing gawe ra iso gerong. Ndara Samba ngoten niku. Piyayine cilik iya. Nek wonten wong sing menang-meneng ning kaya dene menenge meneng rasake niku Patih Udawa iya. Nek wonten piyayi dhuwur iya, nganggo klambi jas iya. Beto tas ireng iya, aja wani-wani niku bong supit. Sampeyan mangke nek wani nyerak-nyerak supite.
iki werna-werna ndara Senggotawati kok didudui Bong Supit. Arang main wedi kok kowe iki, Truk. Arak bocah wingi sore. Ora kaya gareng kuwi cilik kok rada kentel. Umure. Mula ngerti karo swasana ayo. Sing ati-ati nggih. Le tindak iya Petro. Nek uga aku Bagong kuwi aja dijak. Ora entuk melu kowe, Gong. Men rugi ra ana kancane glendeng-glendeng, ora ketan ming menyang sore ra ya nusul. Ora apa-apa kok wong gawe kanca kelungkut-kelungkut kok ya. Ora mergo le kokeang ponokawan ora. Nek le seneng aku seneng ning kowe kuwi, nek nyiwara elek. Lah witene dasare niki mon lire nek nang omah seru meneh. Seru men karo grup biagang nika. Kang Mas, apa kula tak riyin, kula kembang awor ponokawan. Wis wong ora tau adus. Ambune leteng nek nyiwara elek. Ah kuwi wong kang ora tau mambu banyu dadi cacatan. Alah sing arani kae mbok ben mung sengit ngono ya. Nek sing seneng karo aku ya wah jan Bagong ki ganteng temenanan. Nek sing sengit ya ana sing ora tau adus ya werna-werna kang wong sengit. Nek dipikir coro karo tau adus malah ngilap ya, Truk. Sing tau bendina adus reget ya ana, apa yuyu kaya. Kok yuyu. Bendina nang banyu mah amis. Sengit tenan sing Sri Bagong. Sembodo lambene kaya talang. Mah dhisik. Ayo seben dhisik kok dilongak-long. Wong kok nek mlaku dhewe aku cek ora tegelang. Kowe aja nraju le mlaku nek ana mburi sing rada ado nek ana ngarep sawentara. Engko ndak ana gama dirgama. Mundur meneh nek ana gama duet barang. Gama duet ya apa, Gong? Pogo ameh muntu awet. Andek salira tunggal nistane wong bagus yan kang jroning kalebu Capo eco nggih samyang udarasa mulat marang Dewi Senggotawati kang wis ngrumiyini nggih saksana ing ngriku manjing wonten madyaning wana Bambang Angka Amidusa kadheraken marang para abdi ponokawan Kocapo ing Cumlorot Sangka Jumantara ora kaya tedhakira sang wekwiku Begawan Edan Sudalama Presana satriya bagus manjing wana saknalika bentot-bentot sangka kaduan. Oi wong liwat mandheku aku tak takon kowe ngerti karo adikku angka tongkot apa ora kowe le?
pang kebet-kebet kati melu sedih yen to bisa muwus pandene sang Pandu putra minto nagrinipun lir Sekar Tanjung Ambelasa kadya melu sedih kengken ana tejo saka kaduan katon mencorong bareng tak perpeki jebul sing mau tejo wonge bagus iki wong sing ora kena dicacat dedegi ngringin sungsang pulatane ndamar kanginan rek mong remak ngembang bakung larapane nilo cendani alis nanggal pisan mripate kocak lindri-indri waja tetesing toya grana ngrungih jangga ngulan-ulan widangane ndeteng tangan dengklang drijing rayung bangkane nawon kemit ning cacate kok linggawa ingon-ingon telu sing arep dhewe ki wong kok bentuke kaya terwelu bareng sing tengah kaya ana wong kali dhuwur kaya pipa bubrah sing mburi dhewe kaya anak babi. Truk, samplak kali truk. Aku ra wani ngrasani wong sak geleme dhewe. Mongko adu arep. Nek sing apik bagus dialem nganti lambene melu ngiwon-nengen. Sing ala cilaka sapa? Ya gareng kuwi padake terweluwe. Ana terwelu kok sarungan. Petruk mah padake pipoe sing agi bubrah. Janek foto aku ganteng aku ro kae. Sing bejo aku ya ngene, dunekke anak widodari. Wah. Anak babi ya. Oh ya wis. Ratuen, aku tak takon jenengmu sapa mamu ngendi, wetan bebeng kulon bebeng. Gunung Merapi jebluk. Oh. Hati-hati lho Gus nika tiyang owah. Iya. Aku genti takon. Kowe pawongan sangka ngendi sapa kang dadi aranmu? Pandhita sangka Glagawangi aku Begawan Edan Suda Lamong kulon bebeng wetan bebeng. Banjiri kowe. Kowe sapa, Den? Aku bocah sangka Andung Cinawi. Angka Amidusa. Sapa? Angka Amidusa. Ora patek krungu aku. Sapa? Angka Amidusa. Sing rada seru. Krama Dongsa. Utuh nek Krama Dongsa. Sapa ku mau? Angka Amidusa. Angka Amidusa. Iya. Oi la la la. Cocok. Seneng banget aku. Weh, tak samplak temenanan. Kok njuk mah kekablak. Angka Amidusa iki sing calon dadi peku. Sing
mripate kira tangane bengkong jenenge kreweng songkol sisan. Sopo? Gareng. Wah, gareng. Cocok. Cocok gareng. Mripat kira tangan cekle jenenge gareng cocok. Waduh. Gareng cocok kepiye? Sing dhuwur irunge dawa wudele bodong. Bodong tenan kuwi. Setengenge sang jenenge mesti pretok. Ngawur wae ora pretok-pretok. Ah sapa? Petruk. Lah. Cocok. Cocok. Jenenge Petruk. Sing mburi dhewe kae mesti jenenge Tenong. Nggo ngurungi kowe kuwi. Tenong. Aku wis sapa? Aku cocok. Cocok kepiye? Aku nek ngaku ora urung dicocoki. Ngaku sapa jenengmu? Jenengku Bagong. Woi, cocok. Cocok. Mawon loro edan kabeh. Jenengmu siapa? Aku Edan Sudolam. Woi, cocok. Nyocok. Mati tiru kali. Wong kami dosa apa? Pancen aku goleki kowe. Wis rada sakwentara suwe. Amarga adikku kuwi ngimpi ketemu kowe. Mula wektu iki senajan kuwi tindak ana ngendi, tak aturi mampir adikku peken. Kepiye nala gareng? Ampun purun, kakangne gleng-gleng kok ngono e. Adine nggih sirik-sirik niku. Ampun purun, sampean seneng dibojo Edan apa? Ampun Den, kakang lewe nyengku kok ngono adine apa ora elek sisan. Paling ora kuwi adine ayu ning gegere growong. Padha karo Breri. Wis kowe enggal bali yo. Aku gemang dadi pertimbangane adimu. Mula becik saking enggal kandhanono. Yen aku trima tan darbi pertimbangan yen mung nggarwa marang adimu. Gapang sinengkang wali sandang wali tati. Kudekwa Simbarjojo Malang wentit nyogangsir. Angka Amitusa onong parang. Yen kowe ora gelem tak boyong nang pertapanku tak dapake adikku, apa kelakon tak rada paribeksa. Rupa aku wani jembar aku wani. Mbu aku mbu kowe kang tumeka ing pati. Tandak tak ijabake karo adikku.
saka tunggak kok kok ndi adi apik. Ayo tangiyo kowe, tempiling ndoro ping pindho tanpa nyawa. Tangiyo, kowe antem daraku pindho tanpa ndek dhuwit. Rek apa iki? Kang Gareng ki nyelekutis teman. Wong genahe mati mbok genah wis cetha mati ki rasa dadak dimek-mek terus diteteli ngop ya. Atak teteli mah melek. Ora urus sandangan dinggo do dinceng. Wong kami dosa calon adikku antep tangane apa abamu. Aja mlayu kupat kapita kowe ula tapane tandak tak ijabke kowe. kena piyayine ingon-ingone do ngrusuhi sing jenenge Gareng mo senengane glibat-glibet mbijik wetengku nganti mak penjelut mongko angger mak glibet mesti luputa dompet rek angger mbijik wetengku mlayu ngetigi balik nyondol meneh mlayu tak tututi mbijik meneh gregeten ra tak tututi kowe iki ngopo Ren linggis tak sampluk nganggo sirahku ayo kekicir mulai esuk meneh ora yak-yakan nganget-ngangetke amak glibet tak kena wong Wong kami tuso opo semene katik jamu tangeh kang ana mburi
Ora gelem dadi peku, besok gemang saiki gemang. Tak ruto paribeksa mrene. Oi, labrak kowe. Ana tenggo. Cenanangang. Wetenge dibres. Sing akon moga-moga ning kono sapa? Nganti mak penjelut ki waduh wis owah bayine. Ana wong lanang kok ana bayine. Rumangsa kok ana ting jerdul. Terangane tak pikir-pikir ponokawane wong kang desa ka mengar golek-golek. Lena iso uga ya teteli tenan aku ki engko. Wah, kuwi sitoke teko. Ora kok mau guyu wae to. Wong kok semono dawane. Udele kaya uler. Hus. Apa-apa ruru, apa-apa ruru. Yuk dapurmu ki apik ngono. Wujudmu karo aku apik aku ngono kok guyu karo aku. Iki jendelan ting. Nek kowe iki yo anggapmu apa iki? Iki mripat apa cuwilan gula iki? Mripat kok kene iki lho untune kok remukan uyah. Irunge iki kok irisan terasi. Wah, aku adi sambel. Wong kok cengenge sang wae ora. Aku harus sing jenenge ponokawan wedi temenanan. Wedi nek do nyerobot. Wah, teko meneh. Mak pendonong. Waduh, nganti kok dhek iki liyep-liyep. Mripate ae semono nek mripat kok ngene mendonong. Aja nang kono nek nggugu aku bendaramu pengaruh ana kon melu aku. Mengko tak olehne adikku yen pancen gelem sesuk kowe tak nehi duit. Kowe nek iso ngalahke kono ya iso. Aku nek iso ngalahke iso. Ning angel tak cekel supaya dhewek iso lempoh prek ora lunga-lunga carane piye? Beguru aku. Carane beguru. Carane beguru. Kowe mbayar karo aku. Yo, tak bayar. Piro? 5.000. Yo, tak nedit 5.000 ning aku warahono. Ngono ya. Tak warai. Dhisik dhewe ndodok. Ora ndodok terus mencolot tes ngono. Mlayu banter. Ku terus tekan kono saut ngono. Jajali latihan aku tok-toke sing dadi kae kowe latihan. Ndodok ngono? Heeh. Kurang maju. Ngono iki. Mundur titik. Ngono iki. Maju meneh. Ana lendut e. Ajen takon linggo nang lendutan kuwi. Mencolot ngono. Ngono. Yuk rene banter. Ngono. Terus saut. Ah ya ngono kuwi pratekke tambahi 2.000 kas. Ning sing banter le nyaut. Yo. Merak ngono. Mencolot ngono, heeh. Mlayu banter. Nah, ngono kuwi. Kapake gong blegi ompak. Ngene. Wong edan ngapusi. Bareng kene mlayu sampluk watu semene gedhe. Yo, kowe ember. Ajene kok wis bayar duit 7.000 tak blegi ompak terus. Ya rek-arek kamu wis pokoke ora mberduli karo ponokawan. Kecandak ngati-ati wong kamu dosa.
Digdaya Petro lah blai. Mongko Kang Gareng kula rada disepelekke. Ya wis aja kuwatir tak lepasane Jemparing. Nggih pun. Nek mboten mang pateni nika mangke saya ndodro nika setane akeh nika sing momong edane banget Iya. Ayo mandega di tak ijabke karo adikku Gunung Merapi jeblok. Nah nika rak kumat. Nika mangke nek mboten mang lepaske Jemparing sampean malah kejeblugang sampean mangke. Aja takon disa lepasi Jemparing tugel bulumu. Kamane pirang-pirang adikku wis becik iki wis tak slempitne kene. Nek liyane aku ke taman iki rak mati asujukno aku. Wis tak etok-etok mati engko nek rene cekel-cek go mulih ijab. Kuwi sing dene Gareng. Mutar ora. Dara, apa? Mati? Nek wis mati guangen. Kene iki ora metu gethiye. Guang nggih guang ning kula tetelane dhisik wong ngarang wong. Lho. Wong mati diteteli kok ora oleh. Kowe iki mati ngresikno awakmu aja nganti kanggonan gombal. Perlu tak tetelane mayit kowe dadi ora kena kanggonan gombal ngono. Wah. Tese gesang kok Den, ora urus adi perkosa. Perkosa dadali sandang aku. Dekle dene. Ora genah. Wong wis mati kok urip lagi niki wis ora ambegan. Wong wau kula uleng-uleng mah tangi. Nek pancen kowe isih urip maleso tak tamengi dodo. Wedi marep tak mungkur maleso ora bakal tinggal gelanggang colong canda. Tok gawa suda lamong aku trima tobat. Sida ijab. Aku trima mati tenimbang aku tok dhawuhake karo putramu. Kowe nek trima mati tak banting bek mati tak antem plek mati. Trima tok antem apa tok banting. Kelakone mane. Aja tak gawa ndaraku lamong. Candak wis pokoke. Kudu ijab kowe. Tak tangkep kowe ya. Aku gemang aku ro anakmu. Trima mati kowe nek tak pateh antem mati banting mati ya wis aku antemen po trima tok banting. Oh ya. Wah. Dibanting temenanan ember ora. Jare kon banting. Waduh geguyon. Piye tru ndoro nang direk gawa edan suda lamong. Digawa nang ndi Digawa nandi nang pertapan Glagah Wangi. Dijabke karo adine mongko kae mau rada monjleng adine mesti rada gendeng. Ora karo-karo aja nganti kelayatan ditututi tok.
anak katon aglar pandan muncar lir soroting pepunang surem tanpa adang lumiyato sang topo begawan edan suda lamung giya tinungka dening para panakawan wis manjing pertapan glagah wangi kocapa ing wonten salebeting pertapan sang Endang Maryoneng kasiba para abdi merga sangka kayuyun penggalira marang Bambang Angka Midasa senajan to ana pundi tindakira tansah angrasuk busana tan keri cunduk Sekar Tanjung sang Endang Maryoneng. Dining sesawangan ing pertapan glagah wangi tinata kanthi aneng semaken ing pandulu senajan ta kono sang tapa kendran pranataning pertapan katon edi kelawan peni ing batos kinarya anglipur marang trenyuh ira sang Endang Maryoneng anggenira kayuyun marang Bambang Angka Midasa. Rina tan eca anggenira dhahar yen atri datan skeca anggenira sare. Ingkang tansah den enget-enget kejaba mungkeng Rama enggal keng Raka enggal kundur sangka ing manca praja. Pinanggih nggenya angupaya marang Bambang Angka Midasa kocapa ingkang pinuju samya sowan para abdi kang samya ngampil uba rampining paswanan inggih kuarsa anglipur marang penggalih ingkang nuju nandhang Sungkawa